hadir di tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Nggih. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejawab sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni Ya iki mau? beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya, sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oh, nggih karo lek Mama niku Lucy. lek niku Nggih. pasti nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Yo gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Yo salam-salam kagem sedaya para lenggah nduk niken Iki Salindri. acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genal jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet lek ngomong anak putune kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontonnya urung didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi Sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana?
istilah dihitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo seenek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pamene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wah, piye ya lek nerangne? Ngene Nduk, iki lho ya. Wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki dipotong des iki akhire kan ilang. Nah, iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Nah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalafita sing diketoki jenenge kulup. Mula ning nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalap vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham, ayo. Wis ta susu lak ngerti dhewe sok Nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruru wae. Mula lek urung roh iki dudono lho. Oh, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemar kuwi basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun wis plek ya? Nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Mingkar-mingkuring kara
bobote pengen nonton Niken Salindri lho. Aku mak teratap iso teng crunguk sirah tok ning kono to. Masya Allah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah cah cilik lanang wis sunat urung? Urung. Oh iya, heeh. Wis hati-hati ya, nganti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso teng crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk. Tarik napas, konsentrasi penuh. Nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, engko lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus deh. Sinopa sinu karata mereka tarata luar biasa ya. Ya Nduk, kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya Nduk ya. Nggih. Oke, sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya nggih. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke.
tak coba harap tumeka nganti katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan dono ra bisa nampa takal tak jaga yen durung kabisa mring kang kuwasa kamas kowe sing sayang ra lilo aku kudu kelangan kamas mesti kaningati dan aku siji Awas kan yo hey oh dewa dewa tenas moro Lurah Wengkal Rejoso tansah bagya mulya alamiyo. Oh. Luar biasa, tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, ya. Horeg tenan. Yen gen sound system kayak enak sound horeg, yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik nduk gentenan, ayo. Nggih, pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Ya. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten. Sampai ini penggali tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok iso awake kaya ora suda-suda. Kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Luar biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Anggere Ramadan nika nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodol lak panganan tok. Mundak 7 kilo. Sami niku kanca kula plek dadi ngertos niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Mbak Lucy Ponorogo.
Lha iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali mergo aku ngerti sampe nambah wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lah jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85 niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Maksudnya nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. Maksudnya tegese open-open manuk, pitik niku kula remen. Nah, nggih. Nggih, makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah nggih sing jenenge Brahman lho sapa lho? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Lah Mbak Kesinu Jinden kula penyanyi to. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus pertama kali saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Manca Negara. Wah iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Makane kok pertama kali ikut di Dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjono. Nah niki Gondo Carita nika. Gondo Carita. Nah, mergo kula wedi dhewe dawa ngadeke sanding buta dijenengne Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne meleh kalih Bapak Anom Surata nduk Brahman kuwi dudu kewan tegese tak artekne Brahmana. Wah iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris. Isik pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapa ya ini mlumah. Saya tak pari anak nggih Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung sumur. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an? Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Set mudi kathah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton. Lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang umur. Kabeh penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake siji ra apa-apa lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut dan. Lho mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kering kete sak grontol-grontol. Ante Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Oh iya. Bu Lurah nggih kembaran kula gedhi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku. Jano. Tapi nggih pama dijejer kula kalah ayu arek Bu Lurah. Kalah ayu arek Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Riyen kan sik cilik untul-untul pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula colongi. Saiki ku terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah, wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampean kawat memeane lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe mreng guyu kan dikira mak lampir. Nah, iya. Oke, niki matur sembah nuwun pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Alamin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Alah Gusti Allah. Nggih, Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Sunatan. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lair ngantos dadi ratu. Lah niku nggih.
Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Sampun iki? Nggih, dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pucungipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar nyingkur. Aku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Artinya apa? Piye Pak Lurah, piye genteng ngono lek buwe jumenengke. Ngono. Nggih ta, Bu? Berkenan, Bun? Berkenan? Oh, berkenan ya, Bu. Kalih Yuyamini. Oh, siap. Kalih Bu Haji. Nggih. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yereke mutan tak kentune dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong lek gandrung ngefan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut lho. Kok dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wangi. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, sehat nggih, Mbak Kong. Nggih. Iya. Wonten anugerah. Tetapi lek wong penggemar ning nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Nggih to? Mbak Niken ayu iki mesti entute ya wangi. Ya ora, tetep ya mambu ora. Lalampar kangka gori Nano tarasna tulus nadyanengku bekas Oke, terima kasih. Monggo gubuk asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo, Mbak. Yen liwat aku kelingan bakae lemas piye tak leren lemase. Ya, iki lho ciri khase, Nduk. Ya. Jagak kabak tulisan warna abang tanda isih praman Pak Lurah. Ya. Jenenge gubuk asmara masih piye nek kae lo Mas ya tak go wandong terasna lo Mas. Kowe mburi kudu nek masih. Tanapa bantal tanpa rasa. Masih. Masih. Buat abati ketaman asmara. Alon-alon masih. Malih masih. Malih, Mbak E. Ayo. Gubuk kae Banawati lo Mas. Wiwit biyen Tomas. Kasa iki lo Mas. Gubuk kae kabeh cerita lo Mas. Tengah wangi nganti gajah trima
Wis ngono kuwi pancen. Ya, ngoten niku. Kadang luar biasa. 6 arek sinabu. Heeh. Yen sinabu jenengan kok mboten sing tuwa to? Mbak tuwa sithik tak pateni kok, Mbak. Lha mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom, ngono lho. Iya, jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. 2 aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek iso umur hidup. Ora percaya jenengan mirsani mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Iso nduwa bros ngono ayo. Malih Mas e. Iya, Mbak e. Monggo Mas e. Iya, Mbok e. Ki rumah saya malah kelingan. Anyel mboke kaya mbok-mbokan guyangan. Lah kula riyen mantan mriko kok. Ora. Tahu lho kula estu wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong dikira anyar. Heeh. Tenan kula arep Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku perawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar, pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cadatan srone ati. Datang lontar mase saya marah hati. Jogetnya kayak Jainul. Tapi pinter loh, kula ngetes sing ngendang lho hebat. Tekan ndi mau? Dong Tresno. Ya iya lho Mas. Ya iya. Tanpa bangkang, tanpa kloso. Marano Mas. Nyepet pati. Wiwet biyen. Oh, tomatosan. Pinter. Kepunculan siji. Terlalu nafsu kok kuwi. Kumpul kae kabeh crita lho Mas.
si Brahman luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendhange lek ra profesional. Sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo, pertanyaane. Nggih, nggih. Sampe lek ndek bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngono. Nek yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to. Ayo. Iso ngrusake terot kuwi. Ayo. Nggih, sampun iki pangurutane pun diaturi. Luar biasa. Kowe lek sering ketemu mesti ya apal, ya. Sinten sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pak No? Cakno kulit Magetan. Ayo. Matur nuwun Cakno. Nggih. Wah, aku sih kok timbilan kowe. Lho jeneng ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Cakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cakno? Cakno. Sapa jeneng sinten asmane? Oh Cakno, Valo Cakno. Ayo. Oh iya. Suwun lho, No. Tak dongane bojomu ayu, No. Meneng ana. Engko tak tukokne rokok, No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok, No. Sampeyan ndongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakne oleh bojo ayu, No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duduk lho kuwi. Oh, alah, No, ora sida, No. Nono ki mbako apa to Nono? Nah, mbakomu apa to, No? Tak tukokne, No. Wis, No, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo prawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, No? Mbak luar biasa ini memang sarjana seni pilihan ya. Atur nuwun Mas No. Nah. Suwun Mas No. Iya. Ayo nggih. Elak temenanan nggih. Wis kompak arang-arang petuk parantene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. Lah kula jane jenengan niku jane kula niku jane pun mboten pengen joget to. Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu apa iki jenenge magnet paling melorot kok tak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Engko tak tukokne rokok no. Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan luar biasa kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapan endi mangja lepas kula prei. Nggih to? Nggih. Ben iso kompak biasa lah cak percil nang ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan nah. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih siap. Yo ganti artis Madangkara. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita. Ayo Arum Bali. Yo codedos. Menika superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu sarjana seni dari Tulungagung dan Kediri. Nggih, selamat malam, Pak.
Karena kan kita kan tidak pernah izin toh Pak, hadiah ini ku nopo? Jenengan kok tidak pernah memberi kita hadiah ngoten lho Pak. Kok iso nakoni hadiah? Sampeyan ora izin melu nyinden akhirnya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya kok tampa kok iso. Lho, mboten Pak nek zaman sekarang itu ada self reward Pak namanya. Lah itu Pak. Apa kuwi? Self reward, Self reward itu hadiah untuk diri. Ya wis. Jenengan pemimpin toh Pak, pemimpin grup. Jangan dalang kula sinden gitu. Jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan Pak. Oke, gur ngono beres. Sok minggu tak golekne bros kabeh. Bros? Bros biyen kuwi lho dodoe lho. Lah wi kan sok minggu dino iki lho Pak, napa? Ya mosok arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, saya tak tukane bros wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. Seto Pak, kita kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi gitu Pak. Berarti ya mau lho nong sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diwene ak dhewe. Mau digawa dhewe. Kok digawa dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalange cetil. Lah ya. Lambene tekan titik. Kowe ora ngerti ning Nganjuk ya, Kyai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok ini ke duwe ora ilok. Lah kenapa? Ora pantes. Lah napa Pak? Lunga dipangan pipi gombel kuwi. Lho, Pak, itu tuh tegese iki jenengan iku amanah, Pak. Mosok sampe Pak Wabu kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Pak Wabu mau ngendika Pak Wabu ngendika lek ora ngerti to kowe. Nalika masrake Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih, kula mboten mirengi. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku yo ora percaya ya ana aku. Ayo nggih. Wis bareng nyono aku mau didum karo kanca-kanca pengrawit kabeh. Yo. Iki nyo tampa. Ngono. Dikira aku cedhil. Aja diumumne aku dalang cedhil ya. Lho yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Lah kok tanganmu nampa? Lah kan sing Kosek kowe kok nampa? Lah kan sing cedhak kula, Pak. Bendarane apa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara Sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyo iki ditamani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah Kanjeng. Takut nyo ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas mboten? Heh? Ikhlas mboten? Yo nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne wis tampanono ngono. Mbok yo sing ikhlas sopa apa? Yo ikhlas wong kuwi dudu dhuwitku paringane Pak Wabu kok ya ngono kae. Nggih ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Oh iya. Ayo mulai jolono nganggo tembang sing apik cah loro. Arep nembang apa? Anu aja. Apa? Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja. Wah iya nggih Kusuma Wijaya. Nggih. Coba diaturake Winong Nawangsih Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke.
Terima kasih. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh marang Pak Jono karo Bu Sri adoh saka Surabaya. Mau jagong ning Jombang bablas nusul awake dhewe. Heeh. Panjenengane iki le tresna karo Madangkara luar biasa. Ora mung laladan Nganjuk tekan Madiun Ponorogo, Solo, nusul kok, Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Lah, welinge ya kuwi budhe nyamini. Oh ya Kang Sis. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, Lah, lintang asmara iki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Iya jajal ngono. Ning ngeten budhe nyami. Lintang asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita mboten jumeneng nggih. Samenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Oh iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoke arep kok kapakne manut. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih Cina. Yo kan disapa kan Mbak Lucy iki kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Suplomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo kan Sulomo. Ayo kan dijupuk kan kuwi ditarik kon rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Lah, alah kaya bunek pek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Sing tandha wong lanang ki ora apa-apa ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa ngene iki dipupuri priya bagus malih bulak. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Romai Rama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Le. Nggih. Oh, katur konjuk. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Tak kira Atitiu. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok go awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe kok tak koprok. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu. Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jenny? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh ta mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niki pun dredeg kok. Allah ya Allah. Bes kapula gegeden iki lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak mengi. Di atas meneng kok. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mengi. Tak kandhani Mbak. Upama ya sok iki upama lho. Sulomo terabi karo Niken gitu. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah apa? Mosok ra wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung yo. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites Mbak Niken. Coba. Ajale. Iya. Mas Ral Deden. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso Pak.
kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal, Yo Mas Diasto. Aja obahe to meneng-meneng. Kok obahe? Nah, dibondo gagah, wong lanang gagah, cedak niken salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus dirayu. Kamu kaya ondel-ondel. Kedet tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Nah, gini. Wah, ayo. Yo nganti. Lho, ayo bawa pi. Nah, Sik kok kae sik. Ayo Mas Udin. Mesake pengen tampil ya serumpate. Ayo. alah. Kadang dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. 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 Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo. Ayo, nggih. Ayo Mas. Biasa tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandruk Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono aja usrek enak. Linteng sikilmu kok. Wis entek sabare ketok elusi. Wong lanang ki sing gagah ngono, kok sanding widodari. Ya, sing banter sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Ayo cekel kowe, cekel. Ndang nyanyi. Kok usrek. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh gak aku kok gandrung wong wedok kaya ngemis. Ngene iki piye lho? Dicekel astane Mbak. Lah kaya ngene kaya paring-paring ae. Ayo. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Jawati. Ini di atas panggung ya, Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis orang bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Iya. Ayo sampai obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Aku mas. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa peran. Nggih, Mas. Ya kok alek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang omah langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek semerem. Kinarya tombo. Melek to melek. Ning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan Menatap. banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyoba lancat saka Rangkulan kan? Dirangkul kan? Dirangkul kan? Terus kan, dirangkul kan? Dirangkul sing kenceng, banteng Keng, banteng. Ayo, lah sulama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Nggih, malah keder iki ngapa lho, Mas? Gandrung yang ayu melet kaya. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. Siap. Pokoke arep kok remuk arep kok jur monggo. Ayo ikhlas aku wisan ayo. Monggo Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Ayo
Mong eling mati sing ati setiaku bisa duweni marang sang rasa kangen eling putih lintang bulan ganti saksi pegayane katan dalem janji janji sampeyan nanti sampeyan ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning panjenenganmu Nyamini ya. Masya Allah Bu Haji. Ya Ile Dermawan gitu. Masya Allah jan piyayi lek nyah-nyah kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Niki wau. Oh niki wau. Masya Allah. Ya Pun ngendika Allah. menawi sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang Lintang Asmara. Asmara panjenengane badhe paring sih katresnan. Nggih. Nggih, nggih. Nggih.
jenengan oh. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih nggih. Mbak Sis. Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Bothak Kediri kae ya sing nyeponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Amin. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy.